Mboten iki nek engko nek dadi nek ora lemu berarti ora titrotno. Kan jenenge tatin titrot ngono. Dadi nek cilik kok dadi ora titrotno nggih. Dadi apa? Dadi apa? Tapi kan saya duetnya bukan sama Bu Tatin. Lah, mau sama Bu siapa? Tatin saya agak minder saya. Lah Tatin ini seorang payu. Lah maunya sama siapa, Pak? Ada. Guyon. Berarti turun saja, turun. Surup surya nyambut gawe iki ora ajeg. Kalau mangsane ya sok nganggo salah, wong iki mau nyatane ya durung mangsane suwuk, kendhange wis ngejak suwuk. Kuwi salah sawijine menungsa iki ora iso sempurna ngono. Lah nggih leres saestu menika sing penting menika nggih. Kok njok golek kanca. Golek bela kok ya. Nggih mboten napa-napa niku jenenge lumrah nggih. Menungsa memang harus ana laline, ana salahe wis di ngapura. Wah, sugeng dalu Mbak Tati. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange, Mas Geten. Larise ora umum, sing penting sehat dijaga awake. Amin, nggih. Aja nganti tambah lemu. Ya nek mengene ora lemu berarti ya dodi. Ayo sapa ngerti gandeng saiki makmur tambah lemu wah jan sesuk kebayakmu dadi sesak kabeh malah. Mboten iki nek engko nek dadi nek ora lemu berarti ora titrotno. Kan jenenge tatin titrot ngono. Dadi nek cilik kok dadi ora titrotno nggih. Dadi apa? Dadi apa? Kelingan ora, Mbak? Pripun? Neng kene iki mbiyen wis tau sowan. Lali ya. Ndereke almarhum Ki Senone Nugroho. Walah duwite wis entek ya wis lali, Mas. Ya mbiyen wayangan nang daleme Pak Sugeng. Oh nggih, taun pinten? Aku ya lali wisan wis suwe sawetara suwe. Kula iki ya cepet-cepet kok kaya tau rene ning ketok iki mbiyen ki ora nang kene, ngenten lho. Ya nang kene iki nang ngarepe Pak Sugeng mbiyen. Tapi ini madhepe nanti lali aku ya. Ngarepe rono mbiyen. Ngarepe rono. Niki nggih sakmenika sampun sowan malih. Sowan malih. Alhamdulillah menika. Iki suwe ora diadani merti dusun, iki arep diadani merti dusun meneh. Oh nggih, Diwiti bengi iki. Nggih, mugi-mugi taun candhakipun saged bersih desa malih. Iki sing rawuh sepuh-sepuh ya sing keparengga. Nggih, niki luar biasa nika. Ana Pak Sumpono, terus ana Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu sedaya mawon. Nggih, menika wujudipun tatin titot nggih ngenten menika Bapak.
Nggih, menawi. Kae saka Kundo Kabudayan diwakili karo adikku wedok. Sapa pangling ora kowe? Kae Mbak Astuti Handayani. Iya. Saiki pindah kene to, Mbak? Oh enggak. Iya, Oh muter-muter, oh nggih. Ora iso bocah Jawa kae. Ana Pak Lurah, ana Pak Sumpono, ana Pak Sugeng. Nggih, derek mangayu bagya menika Pak, derek ndedonga kangge masyarakat wonten Jigutan. Sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih, rahayu wilujeng, mugi tansah pinaringan rejeki ingkang berkah lan barokah. Mugi masyarakate nggih tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemah ripaloh jinawi. Amin, Allahumma amin nggih. Menika nggih wonten sing mrika lho, Mak Geter. Pripun sing do lenggah mrika ya kathah. Nggih, menika sing kono sing kirane tikete mbayare 30.000, sing kene Urung-urung kok ngrembug duit. Lah maksudnya iki kaya konser ngono lho. Sing VIP di sini yang sana rada mburi iki rada Oh, mriki nggih enten lah iki sing bayar kira-kira bayar pira, Pak? 15. Kere iki alhamdulillah mau sore gluduk-gluduk kaya ngono. Oh nggih, alhamdulillah dipun paringi terang nggih mboten Jawa menika nderek remen. Pokoke niki masyarakat tumplek-blek wonten mriki sedayanipun do delok wayang do mriksani mriki sedanten. Sehat-sehat ya Pak nggih. Nggih. Oh, sing diarep-arep ki Mbak Tatin kok ya. Masa ya kula tok ya kabeh. Mbak Tatin. Nggih. Iki mau kan panjenengane Pak mantan Kapolsek utawa ketua panitia kepengin duet karo Mbak Tatin. Saestu? Ning gandeng iki mau ki panjenengane Pak Lurah ya wis ngendika werna-werna tentang merti desa. Terus kae ana apa kae sing dadi sesantine Jigutan Gumregah mau awan ya wis diadani kirap mongko pirang-pirang RT ana gulungan werna-werna. Wah, mau ana aku mau ndelok videone mau ana sing nggawa patung ning patung wong. Patung wong. Patung wong wah apik banget iki mau. Diobong mboten? Diobong mboten? Ya ora kok diobong. Oh tak kira nek kaya sing daerah kono dadi nggawa patung bar iki patunge diobong ben carane iki ngilangi syukur sakit ngono lho. Lah ampun nek diobong karo rane aku ora ngerti. Oh, kok ning cuplikan videone. Lah mula sadurunge iki ngaturi panjenengane Pak mantan Kapolsek. Nggih. Iki njumbuhake karo sing dadi wigantine awak dhewe buka rasa sikik. Oh nggih. Sing tembang nganggo bawa ning sing surasane uga tentang Jigudan. Ya, wong dasare aku sadurunge sowan rene mau ning omah wis urek-urek, etok-etok gawe reka-reka, gawe Asmarandana Jigudan. Ya, Jigudan. Jigudan kuwi ana huruf ana pira, Nak? Enten Jiro Lupatmo Nemtu. Nah, kuwi dadi lagu utawa tembang Asmarandana. Alah ya jalan. Sing kuwi surasane pokoke sing ana njumbuhake karo merti dusun Jigudan. Ya, coba tembangno. Jenengan le napa angget wau? Mau sore. Pinten menit? Mbuh ya ora tak meniti mau. Kira-kira ya setengah jaman lah pokoknya lah. Oh ya, berarti ya lumayan. Suwe nak setengah jam itu prapaku. Oke, niki jenengan jan luar biasa langsung Jigudan apa ki merti desa langsung digaweke tembang. Iki nek ora pripun? Orang yuta kaya boleh. Kae sing ngendika Pak Sumpono lho dudu aku. Kok tok dadekke ati aku mau muni saka panitia mang yuta. Lah apa ora yo? Nek sak tenanan ya 3 yuta ora mang yuta. Aku padahal ora sak ngono lho. Mosok wingi aku jaluke 10 kok gur 3. Asalahe panitia pasrah karo aku. Lah nggih nek benjang malih mboten sah pasrah kalih dalange Pak nggih. Lho ora ngono, aku ya wis matur karo panitia karo Pak Maryadi karo Pak Sugeng, Pak. Nek badhe ngersake Mbak Tatin monggo tak caosi nomere. Mboten Pak pasrah Pak Dalang mau. Nah terus tak hubungi dhewe. Ora iso tak makelar, siap aku ngono. Lah iso nek anggere niki kanca dhewe iki anggere muni Mbak Tatin tanggal iki selo ra selo. Ya wis ra ono hitungane ra piye ya wis ya piye karo kancane ya ora apa-apa ya. Ayo ngelingi biyen nyambut gawene li bapak dapat bareng-bareng toraan. Lah nggih, mrika nek kalih Mas Gitar nika jujur kok niki Mbak Tatine saking panitia pira kok dikeki aku ya tetep saka panitia iki wis bunder cepleng. Nah, makane buktine transfer mau ya tak screenshot tak duduhi panitia mausan. Jigudan ana huruf 7 as dadi Asmarandana. Tak juduli Asmarandana Jigudan. Diwiwiti saka huruf J.
kaya mengko ditibaken kadung tresna. Nano. Nggih. Saka huruf J nak. Siap. Jenengan sing hurufe nggih, kula sing nembangke. Yo, J. Nano. Kok malah areng ngartekke ya. Jikutan greget nyawiji. Jikutan greget nyawiji tegese jumbuh karo judule gumregah. Jikutan nyawiji gumolong. Nah, terus bar J terus I. Ing pahargyan marti desa ing pahargan merti desa tegese ngadani merti dusun utawa mejeng umum. Bar I terus huruf G. guyub lan rukun dusune. Guyub rukun lan dusune tegese enom tuwa sing cilik kabeh bersatu mreh majuning dusun Jigutan. Terus bar G terus U. Umbul tengah sesarengan. Umbul donga sesarengan tegese bareng-bareng padha nyiwun ana ngersaning Gusti. Bar U terus D. Dimen tebih rubeda sing disuwun adoh saka sambikala. Terus bar D terus A. ayem tentrem kok aman kono gawe dhewe lho. Ayo upama digawe aman ya ora apa-apa. Ya. Aman Aman tentrem ya kena. tentrem lan rahayu. Ming kari-kari dhewe huruf N. Ngumandang dusun Jigutan. Luar biasa, tepuk tangan buat Mas Geter. Kok buat aku piye wis sing nembang kok kan. Ya kan jenengan sing ngripta. Ayo ki mong reka-reka golek pasaran. Nggih niki dalenge jan. Ya le ngrakit tembung utawa le ku ngracik lagi sore mau. Nggih, Nang luar kene mau biasa. sudah dikirim terus tak kirimke karo panjenengane. Nggih niki le ngirimke kula pun jam 09.00 mau isen ya. Dadine iki le ngripta jan luar biasa lagi mau saiki ditembangke dengan istimewa. Siti Besok Siti sapa? biasane nek kalisat sing sisih wetan ki wis pirang-pirang tahun wayangan aku tuh esuk. Sesuk gilirane mbok menawa aku meneh kalisat ki hurufe K L 7 meneh. Asmara dono meneh sesuk. 2 juta meneh. Apa ora? Gunturan gone Pak Sumpono ki yo 7 meneh. Esuk Pak Sumpono. Pak Sumpono siap to, Pak? Kangge kula mboten. Wah. Tak dongake muga-muga udan terus. Ya ora ngono. Ya nak ya ditibake dhisik kadung tresna nak. Nggih, siap. Ya, nah noneno. Lamat wis katon tejane embot berangkat mancara aduh wiragyane sing nawantan ambosane yen besan
iki dindanuke ning tipis-tipis ya nak ya. Nggih, siap. Ya. Pacaane Sarawa asri Jrebak nengku tansah dawar eman waslah mayan amun kang mas parane ngrebam nganti mangek. Ya oleh mic apik dadine ya ngono kuwi. Coba oleh mic rada piye ngono wis ulatis kaya mecucu kae. Kayak ngemot cakrok ya. Rebabnya ora krungu suarane dhewe. Ah suarane atas kok kan. Lah iya. Ya. Pacaane Sarawa asri Jrebak nengku tansah dawar Matur nuwun iki mau asma
Waradana jigudan dibablaske ning Kadung Kadung Tresna. Lah Nggih. saiki nagih karo panjenengane Pak mantan Kapolsek utawa ketua panitia. Ngopo kok dadi ngono? Ya Apa? mergo wingi iki jane aku rak ya nyun prisa. Ha sesuk pasangane Mbak Tatin sinten aku? Mboten sanggih pasangan wong sesuk mboten nganggo pasangan panjenengane Pak Lurah ya arep munggah. Oh nggih, siap. Panjenengane Pak apa kuwi ketua panitia ya arep munggah. Nggih. Ha iki munggahke Pak mantan dhisik monggo di seperti nganggo kublak kutak Mas. Lho. Hati-hati wedi tak goleke mungsuh mantan Kapolsek. Ya iki wis gedhe dhuwur kaya Arya Penangsang ya. Ayo dibageke dhewe. Belangkonya lain. Belangkonnya lain iya, kenapa ada klewer-klewernya? Nganu ya kaya Ini- Sony Jos. Ini ada sejarah. Sejarahnya apa, Pak? Ini tinggalannya Pak Andros. Oh begitu, oh alhamdulillah jenengan angsal tinggalan saking Pak Andros nih. Tadi, Doa saya jadi bupati. oh ya, Kalau doa. nggak dikasihkan saya belum tentu jadi bupati. Oh, ngono tadi mergo dongane beliau bapaknya, saged dadi Pak Bupati ngonten. Iki Ceritane. panjenengane Pak Maryadi iki sing ketuntun nek dadi Kapolsek mula ya bahasa Indonesia terus iki. Enggak apa ya? Memang susah jadi mantan. Gitu ya Pak ya. Kenapa? Iya. Sakit ya, Pak? Iya sakit. Sakitnya gimana ini? Ya. Pak Dalang nyebut mantan. Lah pripun? Iya. Ya mantan apa bukan? Apa? Mantan apa bukan? Bukan. Bukan, masih. Masih Bukan. cinta Masih cinta. sama aku. Bukan. Oh, bukan. Saya mancing-mancing. saya cintanya sama Ibu Prastiwi. Wah, mulane kok wingi BA karo aku Ya. nganu besok Bu Prastiwi ada enggak Pak Dalang? Ada Pak, jangan. Maksudnya seumuran. Oh seumuran. Diwasi Prastiwi wis pede bang Pak genah nyawer engko Pak Kapolsek. Iya. Wis tiwas tersipu-sipu Bu Prastiwi. Kalau nyawer nek mantan berarti nggak banyak. Ya alangkah baiknya kalau banyak. Nanti rezekinya juga banyak gitu loh, Pak, ya. Iya. Ini nyuwun sewu Bapak Ibu, saya nggak bisa nyanyi sebenarnya. Tapi karena ditodong sama Pak Dalang, katanya request, saya nggak pernah request. Oh. Bohong itu Pak. Oh dulu besok saya naik panggung. Tapi kan saya duetnya bukan sama Bu Tatin. Lah, mau sama Sama Bu siapa? Tatin saya agak minder saya. Wela tadi ini suara payu. Lah maunya sama siapa Pak? Enggak. Ah, Guyon. berarti turun saja, turun. Ya kowe ketegelen nek. Lah tidak mau sama Kalau saya. mantan itu diperintah, Enggak, Pak, enggak berani. langsung Maksud- aja. Langsung Nyanyi, saja? Saya Apanya? mau nyanyi Apa? Caping Gunung. Walah capek gunung gitu. Tapi minta tolong Bu Prastiwi. ya di Cengleng. Bawani. Dibawani di Cenglengke sama Ibu Pras juga. Ya Oke, bertiga. oke siap. Monggo. Tiga. Bu E, ayo Bu E. Silakan tampil ke muka. Ayo nu. Sing rada gening yuk. Ya. Bareng direkos karo Pak Maryadi terus le juga digenit-genitke. Mbak, sampean ki lungguh dhuwur wae yu. Ha niku nang isor mung sak udine Pak Maryadi. Ora tenan to ora. Nabrak. Angka 10. Iya, nggak apa-apa. Walaupun pendek dan tinggi, tapi tetep pas, Pak. Nah, ora pas yo tok pas-paske iki. Lah iya. Nanti yang ngepaske Mau biar tinggi saya. mau pendek pasti pas. Pas, ya. Pas napa nih Bu?
Wong iki areng kerangkul wae ra pas kok pas. Ya karo lungguh to nok. Oh, karo Lek karo lungguh ki lek ngapa? Ya lek rangkul. Oh, lek rangkul. Ngadeg ya tetep ngene. Nggih, menika wonten pamurutan Nggih. sampai gunung Bu Nggih, Pak. Aduh, oleh manis aku. Aja diketokke sifat asline. Moh pancen kaya ngono kok kon nutup-nutupi. Ya mengko ya, Hah? mengko. Aja saiki. Ayo rasani apa? Napa? Mboten jenengan ganteng sekali, Pak, nggih. Oh, dulu. Kok dulu ya, sekarang masih ganteng loh, Pak. Karena brengkose ra nguwati ya. Ganteng Pak Supono ya. Kados Raden Gatotkaca, Pak. Heeh. Nggih. Heeh. Ilang suwine ora? Ilang suwine ora? Sampun icang, Pak. Dereng to, Pak, tasih kiat suwinipun. Wah, top. Oh. Jenengan ki, Bapak, jenengan niku dong mboten dijak bicara sama Bu Pras dong mboten. Jelas enggak? Jelas. Jelas apa maunya dia? Enggak tahu nih, coba. Bahasa Indonesia, Bu. Bahasa aku Indonesia. ya ra iso bahasa Indonesia. Oh, Jawa iso. Nyuwun ya. sewu, Nggih. lama merantau. Oh, nggih. Ya. Di mana bumi berpijak, langit Di dijunjung. situ langit Nah, sekarang baru kembali ke sini mencoba Ya, bahasa Jawa nggih. lagi. Oh, begitu. Oke, Romo baik. Inggil ngoten lho. Oh, injis. Capek gunung Ya, ya. gandeng sing di-request ki Bu Prastiwi ya. Bu Prastiwi dhisik sing sepuh. Siap. Injing. Aduh. Ya mingkari kemayu ya. Kayak dodol gudeg ya. Sanes, Pak. Injih. Monggo, Bu. Lo dodole apem. Sanes. Badhe ngesaken apa, Pak? Bapak ngersake apa mboten? Apa mesinten? Niki, Bu. Mbak Tatin apa, Mbak? Niki Bu Pras kan Sing jualan mandhe kula, Pak. kersa, Mak. Kersa nggih ra ditengik. Wah, tengah kok didol. Anane kok ya. Wis diobati barang Ayo. Apem kok diobati, rasane njur kepiye? Ya ben ra tengah. Pak Babin, tahu apem enggak? Tahu ya. mangke medal Pak kula dudui. Napa mangke kula foto lajeng kula kirimke. Ayo, minta dijegleke mboten, Pak? Mboten sah. Oh, mboten sah. Klasik mawon. Oh, klasik. Klasik nih. Badhe ngesapi suarane Bu Prastiwi Pak nggih. Nggih. Ayo yuk. Ampun naming suarane lho Pak. Angger leh nyuwara kita genit-genitke mengko rak suwe-suwe krasa panjenengane. Saben bengi Suaranya masih seperti gadis ya, Pak. Piye Mbak Tatin suarane ngendikane mau piye? Masih seperti gadis. Memang gadis Pak kula. Ya, Tapi irungipun maksudnya Telo. kenapa, Pak? telo. Oh, Marah dia. marahnya telo gitu ya. Batine kok Telo. Telo. Nek sini telo. Telo. Guyon. Jenengan dulu masih diminta kok ya. HP ini mungel ya Pak. Pundi kula pendhetke. Kuwi iki toto-toto panjenengane arep transfer karo Bu Prastiwi. Oh ngapun. Boleh Pak, boleh. Nah iya. Yen memajang mong karo janur kuning janur Iya. janur kuning takut danging Pak Maryadi. Pak Maryadi. Pak Maryadi Nggih, dawuh. Kula Mau ngundang. digudang. Tahu? Piye lek udang pripun? Geyang-geyang. Alah. Terus
Wis ngono wae. Ayo wis pengalaman ngudang kok ya. Nek ngudang cah cilik iki bola-bali kok, Bu. Mosok gur tak giong-giong. Biasa ngudang Pak Dalang. Pripun? Niki. Mungkin. Tak giong-giong terus Wis wae. rawah nih. Napa angkat rumiyin, Pak? Ira entuk munggah paling saja. Ana sing Gak ibu Mas. kok gak marah-marah. Ngampil sekedap nggih, Bu. Meringankan beban panjenengan. Maksudnya Kayak main leren sih. Oh, iya. Ibu. Tak ganti ning Oh, dhuwur tiga. ya, Pak. Pak Mariadi yo mantuk-mantuk bae. Iya. Biar cepet. Sajake yo hasrat yo. Biar cepet. Oh, biar cepet Cepet oh, ya. apa, Pak? Cepet selesai. Cepet selesai. Oh, Pak Mariadi seneng cepet, Bu. Mongko kula seneng alon-alon ya, Pak. Yo gentenan sing bintang tamu ki kowe malah. Jenengan sing disuwun Pak Mariadi kok. Oh. Ayo, arepani piye ayo? Heh? Pak polisi lho. Takon nyuwun prisa karo Pak Mariadi gentosan mboten, Pak. Napa kula terus? Elah mau iki meneng sedilit kok le. Iki Pak polisi. Separuh-separuh. Oh, separuh-separuh. Nggih. Jenengan Pak polisi to? Yen. Dulu. Berarti gadah pistol, Pak jenengan. Nggih, Pak. Mas masih Pak. Pak. Ya, gentenan Pak Tati. Nggih. Kambang wae wetahan. Arep dikemayok-kemayok ya tetep sing dialem Bu Prasti kuwi. Oh, ora payu. Ora. Guna Mulane ora ngersake dijenglengke ya tenane arep ngresapi suarane Bu Prastiwi karo Mbak Tatin gitu Pak. arep meres sapi Bu Pras. Meres. Oleh kok ana mesti meres. Meres sapi kok. Meresapi iki ngrasake. Nah. Oh, anjir. Sing ngenong iki njaluk dituthuk. Pacitan Sarawi Jahanan. Dioper. Panjenengan mboten, Pak? Mboten. Boten. Oh. Panas udan. Nyuwun prisa Bu Prastiwi karo Pak Maradi ngesaki parian mboten Pak? Kesaken parian mboten, Bapak? Aduh. Nggih saged. Tapi ampun banyak-banyak Oh, kasihan nah. yang nunggu. Oh, nggih. Ya. Mbak Tatin monggo parian. Aku kok dilempar aku jenengan kok yo. Mariane yang penting dusun Jigudan. Oh, Ya, buat betul. Jigudan, bukan buat panjenengan. Enggak. Ampun. Ampun oh nggih. Arep mangan Heeh. mergo ngelih wetenge. Ayo bener ya. Mugi warga Jigudan lancar rezekine. Yes. Ya. Yes. Ayo Bu. Ayo Bu Pras. Ana wong edan Heeh. Terus ning ngarepku. Kok terus nuding kono? ora apa-apa lho kuwi Mas Kezan lagi. Kayak kira melu-melu kok ya tok Seneng gebyah-uyah. aku kowe. Nek karo aku ngece ben. Jaluk apa ngaku ora oleh apa-apa kok jaluk. Mugi Ayo lali. mugi warga Jigudan Nggih. samsaya maju. Nggih, Apik. amin. Ayo, mbok menawa kene iki sak larik panjenengane Pak Mariati nano tak tuntun yuk.
Kula tuntun Pak, monggo Pak. Monggo dituntun Pak. Bupras mawon sing nuntut neno. Panas udan ngoten Pak. Panas udan. Nah, kene bagus Pak suaranya. Dibalik yuk, udan panas. Udan panas. Udan panas, panas Dibalik meneh. udan. Nah, kene ya sepo ya saya seneng wolak-walik, Pak. Ora marem ora diwolak-walik. Nah, Pak ngono. Nah, ra ngono. Iki iso dibalik ora? Aku Dibalik ya padha wae. Ora iso. ngarep buri padha. Enggak bisa dibalik, kelemon. Ya ampun ngece Pak. Mungkin nek ngerti buktine jenengan telepon. Bupras ya ditantang ya. Aleng-aleng ngoten Pak. Aling-aling Caping caping gunung. Wah, Kok apik. pinter ya? Iya. Serius ae. Serius, tapi nadanya pas kok Mas. Iya. Monggo Mas Karno. Wis mari iki. Ya. Alhamdulillah nek Mas Karno sudah sembuh ya. Alhamdulillah Mas Karno suarane saiki wis pulih wingi. Derek remen, Mas. Pirang-pirang panggung nganti dibalak kabeh. Mulane aja kok kian ngemut kuwi. Sambat karo aku Agustus balak selawe job mergo Olah. suarane rusak wingi. Jan. Kuwi dilepeh kuwi aja dimut wae. Agak penak kok. Oh ya kuwi tombo kok ya. Tambone malah kuwi to iki. Enak ya, Sehat-sehat ya Mas ya. Ya ganti Mbak Satin. Neno. Nadyan wadon sarata tibaning langgam mbok menawa Pak Merati arep ngersake melu Tembang. nembang. Ya. Neno. Monggo Pak. Dek zaman berjuang. Dek zaman berjuang Ya. jur kelingan anak lanang biar tak openi neng saiki ono ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biar nate jadi ning saiki opo neng gunung tak cadongi sego jagung yang tak silih caping gunung yo nggak pas-pas dikit nggak apa-apa lah. Enggak apa-apa, malah ini kayak apa itu duet ada suara satu, suara dua, saut-sautan lho Pak. Ya. Ya. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo
nggih, Pak. Apa Kak? Sak Kok astane mlebet-mlebet. Aduh, Nggih. Wah, lah iki. Nggih, matur nuwun. Pak. Pak. Oh, dibagi dua, Bu. Kon bagi dua lho, Bu. Mbok kowe rasa. Ya, ya wis ra apa-apa nggo buke ra apa-apa ya. Matur nuwun ya, Nok. Terus ngapa? Ora ikhlas. Ikhlas lillahi taala wis mohon dipanjenengan nggo tumbas permen ya. Hah? Wis tuwa kon ngemut permen. Lah tumbas apa? Pempes. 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 Pun nggih. Nggih matur suwun. Matur nuwun Mbak Tiwi. Ibu, nggih. Ayo gentenan saiki Mbak Tatin ngaturi Pak Lurah genti. Oh, monggo Pak Lurah. Ayo Pak Lurah iki arep rawuh ning Jigutan wis nganggo surjan apik kaya ngono nek ora diunggahke panggung ya rugi. Lah nggih, monggo Pak niki. Ayo, monggo Pak Lurah. Duduk. Bias menika, Pak. Mriko, Pak. Selegah ngisor. Pak. Iya. Kok jenengan malah mboten kula Ora sumbut le rawuh langsung sinden salami kabeh. ngono wae. Bareng anu terus selegah ngisor. Sekang keter. Pripun? Yu tange, Nggih. yu limbu, Nggih. niki nyun pangapunten. Pripun? Anak kula niku tesih alit. Sinten, Pak? Anak kula. Putrane. Nggih. Lah pripun? Mongko tenggen kula menika kula ngingu macan, Nggih. ya ngingu gajah, Nggih. ya ngingu singa. Nggih. Kula kuwatir menawi anak kula mangke gandeng ya macan kalih singa kula wau dereng kula pakani. Nggih. Nek nyaplok anak kula pripun? Mboten. Wonten Mbak Tatin kok. Maksudnya niki jenengan kok cerita macan iki kaya gembira lupa. Kula ajeng nyuwun pamit mawon niki. Loh, Pamit piye? jenengan pun kebacut maju kok arep pamit. Yes. Kok sik Mangke rumiyin. sabar nggih. Nggih, pripun? Pripun lan jenengan sampun jumeneng gek kula ra disalami dimatke ya ora. Cobi. Pripun Pak Rase pripun Pak? Pripun nggih? Pripun, Pak? Kok kaya maknyes ra? Maknyes kaya es. Nyes. Anyep. Monggo iki saka dalem iki ya Mbak Tatin. Nggih. Wah, engko gandeng ning Jigutan bintang tamune Tatin. Wah, aku arep nganggo surjan sing anyar. Wah, mboten niku. Niki kagunganipun Simbah Hendra ingkang sampun suwarga. Almarhum. Oh, nggih. Kula dipun suwun niki. Wis dienggo kono. Mengko ketemu Kang Geter ngoten Nggih. niku. Lumiyin ngoten menika. Lajeng niki ya piye-piyeno kae iki Simbah ya ngersake ben iso ketemu karo Tatin. Ngoten niku lho. Terus Ceritane basan ngoten. ketemu dinengke wae. Nggih kula niku wau nyuwun pangapunten. Kula ajeng nyumpes jenengan kiambakan napa kaliyan ingkang nderekaken sinten? Oh, kathah. Mboten kula wau ngertos panjenengan kiambakan kok. Terus ajeng napa? Ingkang garwa nderek mboten? Mboten. Nah, aman. Aman. Sik, Sakmenika sik. anu panjenengan ingkang ikon mateni iki. Lampu-lampu ikon mateni. terus ajeng napa? Yang kalih mawon. Le rembagan. Nek tiyang kalih mboten saking mriki mengke ten mburi mawon. Nah, cocok ngoten Nggih. mawon nggih. Pun, monggo sareng. Lek kok saiki? Kok saiki? Kok Kowe iki merlambangi Nggih. pripun? panjenengane Pak Lurah iki kejaba lurah ning pendinane ya nembang ya apik, ngetoprak ya apik. Pengen ngejak Fragmen karo Mbak Tatin. Ora ngono. Arep roman karo Mbak Tatin. Lah mbok ngaten, Pak. Mboten ngoten menika.
Lho, rak wis kaya siaran ketoprak taraan ngene iki. Kula namung badhe nyempesa Mbak Tatin. Nggih. Penawangan kula wau panjenengan ingkang nderekaken menika kok boten kados ingkang kita tingali. Wonten cahya-cahya ingkang mekaten menika kula mah boten mangertos. Ning niki napa niki? Niku buta. Iki ta? Nggih. Buta. Kadosipun kala wau ingkang nderekaken niki napa niki? Buta. Terus? Menawi ngoten jenengan kedah kula ruwat. Iki jane iki lurah iki njaluk apa to iki jane? Iki lurahe dadi Bathara Kala apa ya iki? Kok sik ta? Pak jenengan niku ketemu kalih kula iki ajeng duet ajeng pramen kok malah mandake buta areng ngruwat bareng. Le Hayo, fragmen arep niku mangke mawon. ya rak sip. Bubar niku mangke nembe fragmen, mboten teng riki niki. Awane pira? Ah. Waduh, Niki maksude Semar ajeng ngruwat Durga ngono pripun? Lungguh kurang tahun ilang niki engko isan. Nggih menika pundi dawuh menika panjenengan kaaturan wonten pemanggungan menika kersane ajeng kepripun ngeten. Niki kula nderekaken sedulur-sedulur kathah saking Jigudan menika. Jigudan. Nggih, leres menika. Niki ngruwat Sukerto. Nggih. Gitu, supados mangke sedulur-sedulur ing Jigudan menika sak sampunipun nanggap ringgit purwa dalu natas niki mangke pangurapanipun menika saged tansah wilujeng sedayanipun ayem tentrem tumandang gawe menika tansah piye Pak Sumpono tumandang gawe tansah gampil nggih to? Nggih. Amin. Amin. Nggih. Terus Kula mboten neruske mawon wong niku mau judule niku pokoke ngruwat Sukerto angger adewe wong loro iki ketoke kaya le adu banget. Iki tanda-tanda arep nembang karo roman niki. Sik. Iya. Pak, menawi badhe nembang kados pundi? Kaya Sinombari Jodho niku kaya nak ketoprak ning roman. Sing ten dalem usah dipikir, Pak. Usah dipenggalih, Pak. Ora weruh bojoku sae. Nah, Mak kok ora weruh iki gek kepiye engko? Niki wau ora badhe kula niku nderek riki. Ning ngertos menawi wis ana Tatin aku mulih wae ngono kuwi. Aman berarti. Aman. Aman karo aman. Aman nggih. Ya ge ndang ayo. Oh malah linggo meneh ra kuat. Minggu malih kula. Saja iki lek ngadeg ra kuat kula nandang ora kuat suwe ya. Nggih. Derek niki mangke jenengan ngersake napa ning sing cetha kula kepengine nembange Nyidam Sari mawon. oh Nyidam Sari. Ha nggih. Dibawani Mbak Tatin. Ayo piye loro, Pak. Piye Lagi kali jenengan to. Jumeneng melih, Pak. Nah. Ngadeg meneh. Masa ora sida apa-apa wis lingguh pindho? Aku ki kabotan keris. Lah, Kabotan keris. kerise selahke. Nah, lho. Nah. Sawake nek nyeleke kerisku. Wis terbawani Mbak Tatin. Jenengan perintahku lho. Lah nggih. Lurah kok ya. Lurah rak masyarakat kene Oh nggih nggih. Kudu masyarakat Oh kene. nggih nggih nggih. Ah. Nggih nderek menika dipun bawani Mbak Tatin. Ayo ngono kuwi. Ayo iki. Ngoten nika. Nggih. Iki sing jenengane lurah kalahe karo Tatin ya bengi iki. Yes. Nah, Sesuk diundang meneh kok. Doang bagas. bareng dalem terus buat. Sik mangke bagus yo kalah karo Kang Maryadi yo. Oh berarti doang elek. Lah nek elek mengko kalahe. Oh bagus kabeh niki. Lagi lurahe aja nangele. Jaluke napa bagus elek sedengan? Nggih sedengan. Anggo cakepane piye? Doang pas-pasan ngono. Lah nggih. Ayo Pak. Mapejening ati. Rasah galur-galur. Oh ya ngene
wong nandang asmara terus. Terus jenengan Terus kemauan riyen. Mboten kena ketoprak niku to, mboten kena sidoro maning iki, Pak. Wis, yo Mbak Tatin terus. gak Kesuwen. kagol aku. Ayo kesuwen. Oh, wis ra mengenai duit perintah terus. Ora Wis. kaya kowe. Pokoke diblejet pokoke. Terus ke Mbak Tatin. Terus ke apa terusane? Ayo cakepane. Kaya ngene. Rungokke suarane. Wong, nah aku nembang meneng wae aja Oke. omong. Kudu manut, Pak. Aku mati sengene no ngene. Oh, wis dikon nembang malah ora dirungokke. Yo wis, monggo. Menang. Nggih. Galak men ya. Carik bayan do manut ning karo lurahe Rotati wedi. Wong nandang. Ayo arek omong meneh. Asmara. Aku meneng bae kok kene malah ada riku gelo genti Pak Sumpono. Ora apa-apa Sing nek. semaur. Nggih. Arep munggah sisan lho piye, Pak? Kon munggah sisan kok. Ora ngayahi. Ora kuat. Wis ora tau munggah kayak Pak Sumpono. Apa tak awakku dhewe. Aku terima meneng bae kok iki. Menang kok omong. Mbok gandrung, Pak. Jajal kaya ngopo? Melayu kaya ngopo? Diajeng Tatin. Ora kaya sak gedagan iki, pun Kakang sing tak rasake ngono, Pak. Cobi, Pak. Muni piye mau? Ayo di gawe ukara dhewe. Nek umpama isih nom kaya dek biyen aku leh aku nyondro ketoke kaya tak umbul-umbulke ning saiki ketoke ya luwih apik dadi leh par nyondro mah ora wani. Ya diwanek-wanekke. Diajeng Tatin. Nah iki. Nekat wae, Pak. Ayo, Pak. Nuwun injih Kacang Mas. Pacang Mas Lah. Kak, apa ta? Jeng Tatin. Injih. Sliramu bengi iki miturut pangrasaku ya. Pripun? Dadekake apa sing dadi ana ing atiku iki dadi marak deg deg deg. Mengkono iku sing marake aku ketok iso tetep nom terus. Iso turu. Napa injih to Kang Mas? Ayo. Panjenengan mboten apa jenenge ngapusi? Wah. Ora bakal malang siramu bakal ngapusi. Saiki ngene, terus noleh menembang kala wau. Ya. Perintah meneh. Perintah. Ujung-ujunge kon nembang. Perintah meneh. Wis men perintah terus. Yuk. Duh dewa Jawa Tragan walas sana mring wak mami. Besok kapan katakan cecer. Ayo ndang muni yo gentanan. Ayo. Teruske wae mongko gak tak teruske kon wis nembang kok macet nang dalan. Yuk. Pak iki jan lurah iki jan. Awang sore mau pidatoe ngersake nganggo mangke nyuwun diringi ketawang migaring tias. Bareng munggah kok dijak nembang ora gelem gentenan yo. Aku ki seneng ngrungokke sliramu nembang. Yo. Lan wong bagus. Bagus kok ngeke kono yo ngene yo. Dene to, dene. Lah jane mau ora gelem kaya ngono ya. bagus. Nah, wis. Terus ke Umpamakno yen nah kodha tanpa parau sasadarat ing jalatri nyidam sari
tutupane tok. Gur sak nil tok. Sak trit. Tadi monggo Kakang. Ayo jenengan sing nembang. Panjenengan sing nembang. Kok mengopo dadi Umpama sli ramu sekar melati aku kumbangi damsari Umpama sliramu margi umpama sli ramu aku kan bakal ngelati sinten sing bintang kelanku umane lam-lam rasanya hati dansaku mantelek netro arinoso karoso rasaning driya miterosa jagat raya kali kono mukir lan samudra ora ilang manise aduh hati-hati salawase alah yo nalikani roh ing dalu hatiku lam-laman sira wong ayu tansah kumantelek netro rinoso aroso rai salawase leren sih leren Leren sik sik. oh iya penak kowe tutup joget sik. Nek wis krasa mangkat meneh. penak kene ming penak apa ket mau ngadeg ya aku yo ngadeg yo iki alah mau linggo ping 3 kok aku rawani ale kuwi ana sing ndelok aku ngenceng kuwi ya ra apa-apa nalikani roh ing dalu hatiku lam-laman sira wong ayu raja mesti ora bakal lali lakai lesane lagu mereka sampun Sampun. Idam Sari